Roh insun, roh insun.
Rono Ijo ini menetahake wiji kece tamburan bisa kerso ningsun ya iku soko pengose ningsun ya iku sesama ni bumi banyu lang angin Ijo panjiri limang perkoro ya iku cahyo cipto sukmo nyomoran angin angin Bilaheng awet amestu, ingsun sindet jadi suara suara ni pamis sekerawat perobong pawis nyatu amat aji aji, kalau nak tamu lagi kembang tempok pok, bingsai mulia, kang bayu manjing manjing ingat ikang beri, manjing lawan panjangan ingsun, sang pokok kang idok pokok kang idok awang kang tak suci tak boleh semua sejati ingin kata kisul ingin kita sekawan bangsal kalingkahan ingin kata kawah hati ari ari ingin kata bareng hati wakil semoga pun aturi angamping ngamping kawulo ingsar tuan dijempang sak sholat contoh kawulo anggen kawulo ngeruak jiwa saka pehin jisim ingsun sehilu mintu rezeki kuadat turun jisim alus roh alus kang cita bakal kalau berisan kuto putri satrio kutomo ingsun ngasuk dahan segobos barang ingsun ngobong buko ingsun sejati ingsun yodak gusti kusit buko jumpa ingkan jemati kusit jumpa yuki si rosun kongkong marang suara gusti pengetan jering pasaran limwa binok itu dunia dunia pabrik radio sakit tali sun metuwa sopok ngobrak sun tunggal boko ojo yudho tunggal guru ojo yudho tunggal menungso ojo bawe makmur tunggal oso ojo bawe sengsoro kang benci ketipik kang polo bakal toro sesanti rahayu satrio kendono Ibun pamit engkang kaurek sopan petarangan bersih coba dalu langsakan kiri pun amu kio satro kencono apa yang kewajiban dari puniko wonten-wonten alangan setugal kelompok-kelompok lan mugi kami soing sambil kono. Who's so tall?